hidayah Allah Subhanahu wa taala kaduwe kula lan panjenengan sami, amin ya rabbal alamin. Ketemu dalam acara Walimatur Rasul, ya rasulan sederek Windiani putrane Bapak Kastiman Ibu Salam. Muga-mugia anak kang den rasulaken puniki dados anak kang solehah, amin ya rabbal alamin. Kabeh wong tua ya duwe cita-cita pengen duwe anak kang soleh lan solehah, pengene mah ya mung sing paling angel ki priwen carane gawe anak-anak kang soleh. Makane dirasulaken ki apa maksude? Dirasulaken iku maksude didongakaken muga-mugia anake gelem manjing ajaran agama Islam. Ya bakal jare wong zaman sekian, bakal wong bengen ya wong bengen ngajaraken kaduwe kula lan panjenengan sami ya bahwasane uripe kula lan panjenengan sami ya benjang bakal bisa selamat nalikane gopekan ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin cara pengajarannya ki beda-beda ya, cuma permasalahannya maning ya ajaran wong tua bengen ki semakin hari semakin bergeser, semakin hari semakin kalas-kalas, semakin hari semakin kacau ya. Wong bengenku ngerasulaken anak tujuannya apa? Ngongkon atau ngutus anake kongkon belajar ajaran agama Islam. Jadi wong rasulan wong sunatanku hakikatnya apa? Ngongkon anak pada belajar ajaran agama Islam. Mung karena bergeser waktu ya ngomong bengen kan bakal lanang sunatan, bakal wadon rasulan. Tujuannya apa? Loro-loroane iku tujuane nganjingaken anake kongkon belajar ajaran agama Islam. Mung karena pergeseran waktu, pergeseran budaya, pergeseran kehidupan ya, sehingga pada akhirnya ning zaman sekian uang bakal kanda sunatan karo rasulan, mari kanda tentang bagaimana mendidik anak-anak kang soleh. Kenapa? Karena rasulan karo khitanan zaman sekian kandane ngukut buuan ya. Ya kan kin kan sebuah pergeseran dan tujuannya wong tua ngerasulakan anake inggih punika ngongkon anak kongkon kenal kongkon ngerti ajaran agama Islam. Karena awalul wajibu alal insan ma'rifatul ilahi bil istiqon, awal-awale kang wajib ingatase anak inggih punika weruh ning sapa pangerane. Makane wong tua kula lan panjenengan sami bengen gawe tembang ya, gawe tembangan kah? Tembang awal iku arane tembang macapat ya. Macapat ku apa aja Kang? Menusa bakal pengen urip selamat dunia sampai akhirat kudu bisa ngwaca perkara kang papat ya. Perkara kang papat ya bisa lor kidul wetan kulon ya papat ya. Terus apa maning ya? Syariat, thariqat, hakikat, makrifat ya papat. Terus apa maning macapat kin ki Kang ya, kakang kawah adiari ponang geti tali wudel sedulur juga anak papat. Maksudnya apa? Ngajarakan kaduwe kula lan panjenengan sami baka urip pengen beli keder kudu weruh endi lor endi kidul, endi wetan endi kulon. Makanya ing dalam urip rumah tangga juga nalikane kaulka wong bengen kan ngelingaken nang nok sira begitu kawinan ki kan konon ora dielingaken karo patang perkara. Makanya tembang awal menusa bakal pengen selamat ya kudu bisa macapat ya. Kenapa? Karena macapat inggi adalah awal-awal kehidupan kula lan panjenengan sami sadurunge manjing tembang kedua arane Mas Kumambang. Mas Kumambang ku apa aja Kang? Kumambange roh arep manjing ning jero wetenge ibu kang lagi ngandung. Konene sawise Mas Kumambang ada tembang arane tembang mijil. Mijil ku apa? Lahire anak ning alam dunya. Sawise mijil ana tembang arane tembang kinanti ya. Anak ki kudu dikanti-kanti, kudu dipongmong, kudu diwuruki, kudu dididik. Kenapa? Karena sawise kinanti ana tembang arane tembang sinom. Lah bakawi sinom angel didike. Gede sih ora.
Ya kongkon ngaji nembang. Ya hari bengikin mak walik kanan wah biasa nembang organ kosidahan. Ya no bisa kabeh wong kene nembang organ ya bisa kosidahan ya. Bisa. Tadi sadurunge mancing sinom anak arane kinanti. Nah, bocah rasulan kinki golongan bocah kinanti kang masih bisa dididik, kang masih bisa diwuruki, kang masih bisa diajari. Lamun kelas menusaga biasanya kula sering ngomong kinki golongan kelas A senok windiani ki. Bakar ada tua arane kelas B, tua maning kelas C. Ya kelasnya siapa aja Kang? Kelasnya wong mentoge kelas D. Udah ini kelas A ya karena bocah masih cilik masih nom berarti A karena awalannya AKB. Lamun mata ya masih awas, lamun rai ya masih ayo, lamun awak ya masih atos, barangnya ya masih aduh. Orang ngerem aja nanti kamawah. Hari kita nih beliwani nutugaken labas. Terus pokoknya kelas A ya bakar rada tua berarti mancing golongan kelas B, matanya wis rada bureng, kupingnya rada gendase gampang bengel blenger, gigire bengkok, boyok nguyuwe beser ya berarti kun mancing golongan kelas B. Tua maning berarti golongan kelas C, mangane ya wis camat cimit, mlakune ya canggang cingging, nguyuwe ya wis mulai cerat-cerat. Ya berarti kinki golongan kelas C. Mentoge je Kang, mentoge menusa ku mancing golongan kelas D. Maksudnya ya tinggal kari dibuntel, diduduk, diurugi, diedek-edek pragat wis. Ya jadi saya sadurung mancing ning perkara kidung mengsinom kinki arane ning kidung mijil iku didik anak putu kula lan panjenengan sami kongkon kenal ajaran agama Islam. Makanya digawe kaken sega arane sega wudu sega apa aja Kang? Sega rasulka. Nah, bakal jare wong bahasa Indonesia menasi uduk asal katane sega wudu. Kenapa? Karena gawe sega kinki wong sing beteke ku beli kena ucul banyu wudu, makanya diarani sega wudu. Werwe sega wudu konene aku. Sing kanane mah sega wudu. Nah bakal urusannya wudu, bakal wong tes wudu ku arepan apa? Arepan nah yang siapa aja Kang sing sembahyang delengan pe panggangan ayam ya. Kayak wong sujud gak, Pak? Serak bakal panggangan ayam ya rasul ka bloli cekere diperkakaken ka, ditekuk cekere gapit mene ayame nyungsep. Jadi tumpeng rasuliku ngelingaken kula lan panak putu kongkon parak kalian Allah Subhanahu wa ta'ala, kongkon aja ucul banyu wudu kongkon sing sering nyungsep. Ya kenapa aja Kang Laba kasampian beli sering nyungsep engkau ne disungsebaken survei titinana. Makane dalang wayang ngelingaken kula lan panjenengan sami didadekaken gambaran wayang ka ya dalang iku minangka kang kuasane, wayang iku minangka menusane. Maksudnya apa? Delengan wayang sing parek karo dalang ibaratnya menusa kang parek kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilok nonton wayang beli wa delengan wayang sing parek karo dalang lamun weteng cilik-cilik cangkeme pada mingkem, endase pada ndeluk, mlakune kalem. Takun golongan wayang parek karo dalang. Begitu dalang butuh ora susah ngongkon wong dimet dewek. Tapi begitu ndeleng wayang sing rada ado karo dalang, delengan we wetenge ya gede-gede. Cangkeme amba. Maksudnya cekang ake mangane, dudu sekedar ake mangane, ngomong bae ya iya. Bisa ngomong ya? Iya yang ngerasani wong bakal beli lemeneng nah, terutama golongan sing kudungan ki. Aduh, iya. Ya ari wong lanang mawa beli pati kiyeng ngomong. Iya. Nang bakal wong wadon yembu bokat kegawan ning kaki buyute. Da bakal wong lanang iku turunane anak putu Adam. Serok ngomong Adam. Mangap tamingkem terakhir.
Mingkem. Bakal wong wadon turunane ibu Hawa. Mangap ta mingkem? Mangap. Nah, iya sakane gak ngablak bae bakal wong wadon mah. Nah maksud tidak serok bae titenana bakal wong lanang ditakoni siji jawab siji. Ta sing endi je sing pengajian. Mau awan sih sing endi? Ketemu karo kuwu. Tapi serok wong wadon takonana, duit ka masih apa nih? Bayar listrik, bocah sekolah, tuku beras, beli takon. Ini sing ngerasa megemuyu serok be. Dak takon nek duit masih tak beli masih jawab masih pragat jawab pragat kun duit ditakoni masih beli bayar listrik, bayar ledeng, bocah sekolah beli takon ga masih tak beli. Iya. Lah iya serag wong lanang papagan ning sawan teh sing endi niliki banyu ji akeh ya mbuh sira garing kabeh ya. Takonane siji jawabe siji. Serag wong wadon entah sing endi sing pasar ji nanjak kabeh. Ceplik larang gesek larang. Iya, onco melo beli takon. Nah, makanya apa? Nah, makanya ning kene sebuah pelajaran kayak kita sing lanange ki, ya kayak kita sing lanange ki kudu titen ning wateke wong wadon. Mbari apa? Mbari aja tukar bae. Kan kita dine ruwet pada tukaran bae lanang karo wadon. Kenapa? Karena sing lanang beli paham ning wateke wong wadone beli paham ning wateke wong lanang. Urangsane wong lanang kepada bae karo wong wadon beda wae. Baka wong lanang baka duwe masalah beli kiyeng ngomongku sok titenana begitu masalah muncak apa yang dilakukan oleh seorang laki-laki mangsa menengani ngumah bulak balik dodok udut cokre saparo gledak maning mangkat berarti lagi ake pikiran wong lanang kaya kononku. Dia beda karo wong wadon, dah baka wong wadon ake pikiran ake putek paling manjing kamar cek bantal kungsra. Iya. Wong lanang mah beli mekonon maka sampean begitu ndelengna wong lanang baka dodok sedela tangi maning nembe udut setengah langsung diputus mangkat maning berarti wong lanang lagi stres aja ditukari. Oh weru wong lanang lagi rungsing ngomong bae ya bener wae mangan aja diwalik. Nah kenapa? Karena sing wadone beli paham ning wateke wong lanang sebalike wong lanange pahami wateke wong wadon. Dah weru wong wadon ngomong bae dadi ke rumah tangga ku beli setahun 2 tahun wis puluhan tahun risi aja kang wong wadone ngomong bae dadi arep mangan beli sida tak walik piringe rugi mah rugi dewek siraku. Mangan lagi arepan mangan wong wadone ngomong bae aja diwalik kreb arep mangan ngendi sirok. Ya tadi wis menengah bae dah wis biasane wong wadon kayang konon dadi yang berisi risi pribene sampean lagi mangan wong wadon ngrecok wis hitung-hitung sampean mangan ning warteg radione krakak rokok. Iya tadi apa saling memahami di dalam kehidupan itulah pelajaran dari mijil ing dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Jadi sampean wong lanang kudu ake maklume karo wong wadon ake omong ya belajar bae. Arane ga wong wadon makane bakal wong lanang sing ngomong bae diarani cangkem. Iya. Ya, iya, jadi pelajaran ini juga sebuah pelajaran di dalam kehidupan saling memahami watak. Jadi ini sampean pada tukaran, pada geger, pada ribut, karo batur, karo sedulur. Napa kadang-kadang kita nih dewek beli paham ning watak ke uang dianggap PKB uangku pada beli bisa. Kini ngeranca lintaki pada beli pada wah. Makanya Islam disebarakan ke seluruh dunia apa pada Islam memang menerimane beda-beda. Nah puasa bulan Ramadan pada puasa ya puasa aja ya puasa sote sing puasa sing beli puasa
Wis. Berarti pada singkanene mawa kabeh wong Islam bakal Ramadan ku diwajibaken puasa. Singkanane mah pada digawane ning Nabi kang pada digawane ning Kanjeng Nabi Muhammad. Kitab Al-Qur'an pada beli. Pada Qur'ane pada beli. Pada 114 surat 30 juz 6.600 sekian ayat. Tapi begitu tekan rancalinta yang bu karyasine bae ji. Masa tekan kene karyasine serok bae titenanan ning kene. Baka sore Jumat sing diwaca Yasin, mangkat ziarah kubur sing diwaca Yasin, ana wong lara sing diwaca Yasin, ana wong mati sing diwaca Yasin, kumpul jamiahan sing diwaca 114 surat karyasine bae. Iya. Nah, itu ya mung bisanya kunci. Ya semono masih kebagian Yasin alhamdulillah daripada sing bating ilak mung duwene kulhu palak binas bek. Ya alhamdulillah. Ya singkanane mah pada wa Islam ngongkon merintah datang umate kongkon nglakoni salat sadina sawengi ping 5 singkanane mah begitu tekan rancalinta ya mpu ana sing kebagian setahun pindo. Anane kene. Akeh. Wis gak ora tegati maning. Iya, ana sing kebagiannya setahun pindo, ana sing seminggu sepisan. Ana nggal dina aja kang kita, ya nggal dina ga lumayan keduman maghrib karo isane bae. Alhamdulillah. Semono ga masih kebagian. Wis aja dimusuhi maning ya prevensi ora. Demung bisane semono, dipaksa-paksa paling tekang lawan urusan karepe dhewe. Ya tadi priwen didongakaken mugi dawa umure ketekanan hidayah saking Gusti Allah. Konon narane wong ngajak aja ngejek bakal ngrangkul aja mukul. Jare bahasane wong tua priwen carane kira-kira banyu bening kena iwake. Orang wong sekian ndak wah ya sing penting iwake kena kabeh ya diportas. Kena kabeh tapi kan jagatnya ruwet pada tukaran, pada geger, pada ribut. Wong dakwah kulil haq walau kana murron. Katakan yang benar meskipun itu pahit. Ya gulet sruk. Wong ngaji ning tempate wong nembe belajar sembahyang wong Islam kudu nglakoni salat 5 waktu. Bakal beli gelem nglakoni salat 5 waktu mati neraka. Sruk bakal beli pet-petan kuping ukurane. Apa maning sing ngrasane ya papaan je main neraka bae. Balik ke jejak Kiai Mekenen main neraka bae. Ya tadi sing sopan sing santun ngelingaken ya kudune ngelingaken tapi nganggo cara. Priwen carane ngelingaken tapi wong ki beli sewot. Itu kehebatan wong tua kula lan panjenengan sami dalam nyebaraken ajaran agama Islam. Apa wong pengen beli ngomong? Mokonon ngomong cuman carane alus. Bari digriyengi, bari ditembangi wong pengen kah udan grimis dalane lebur mamaku balik kemah nonton wayang. Udan tangis ning jero kubur bonggan sapa sewot beli ditembangi kini sewot beli malah bayar jening sinden. Napa bakal kiai sing ngomong pada sewot dikaku Pak ini cara makanya kadang-kadang manusia kehilangan cara dan akhirnya ngelingaken sebenarnya dadi eling malah pada musuhan. Kenapa? Karena beli dua cara. Wong wadon lanange insap alhamdulillah aja kang wong lanang kalagi bulan Ramadan kaja ke insap dikaja baka sore makat bang tajuk gelem trawe melu wiridan alhamdulillah. Sayang jadi kakang insap gak kosi kagok baka sore memangkat bang tajuk baka wong gak pelian bengi yang ngembul maning. Anani kene mengkonon. Ya kosi lengkap temen si wani kene ki. Dia baka sore wiridan illallah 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 bahkan organ nanjak maning ha he
Iya, akhirnya wong wadon kan jengkel, Kang. Ya Allah, Kang dikai kok si eling ku si kagok-kagok temen. Baka sore mamakat ndaju kaya wong iya ya illallah ana organ anjak maning he. Ana wong main ngembul maning. Malaikate ku keder Kang nyatetek. Wong lanang diomong makenen yang tersinggung wa. Dadi jepriwen ya Kang ngomongane aja diomongi bari digriyengi kasampean bari sesapu nembang ka percuma. Saben dina mengtajung sarungan nyandang anggone yen masih seneng banyu sing mumpung ngaboti rangdaning toang apal kabeh ya wis kodela maning solawatan beli apa lawas ki ukurane. Jekun ku jenem ya justru nyanyian juga menjadi sebuah metodologi untuk berdakwah kan ngajakin ki ngelingaken ka waya repe ka Kang wis aja pengen keceluk delengan utang wis numpuk aja dengak belajar paham ngerti tinggo beli ki wasi ngangel ki nyamak dia semono jelas Kang wis uripku aja belajar dengak da umure menusa tambah dina beli tambah enom tambah dina tambah tahun tambah wis aja belajar dengak delengen ika utange wis numpuk pegaweane pating klambruk dikane awake wis rada bang wis aja dengak belajar maksudnya nyung seba ngadep sujud karo Allah Subhanahu wa taala wis wayahe tobat da tua hebat sote bengen lagi nom ku agak ganteng jadi preman ning rancalinta sorancalinta wedi kabeh tato ning dada gambare macan lagi nom awake lemu tua gering gambar macan dadi kucing kah. Ya kan kecot ora. Ya gambar macan soto ya mau lagi nom awake empak gede dibuka wedeni wong. Apa tatone disuruh gambar macan. Tempo tua dibuka bret kucing dadinya. Ya kenapa sudah tidak ada yang patut kita banggakan, tidak ada lagi yang harus kita dewa-dewakan. Ya kenapa? Karena setiap saat, setiap waktu manusia umurnya secara hitungan dia itu bertambah, tetapi secara kontrak dia mendekati masa transisi. Ya iya bakal wis umur 40, 50 wis wah kukut. Ayu sote mau lagi nom. Ya begitu lagi nome wah wis kian sing gawe wong meluku pada balik maning. Iya jare Baridin Kang orang wong meluku be balik maning galuwong ngelirik tua arep siapa sing lirik putune dewek ndeleng kewedian. Ya iya makanya apa? Makanya sadar diri dalam kehidupan kula lan panjenengan sami yang umure kita tambah dina beli tambah enom tapi tambah dina tambah tua. Makanya apa? Dela maning kula lan panjenengan sami bakal ngadep datang ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Apa sanggune ngadep dening Allah Subhanahu wa taala? Dielingaken ning wong tua sangu mati dudu beras dudu mari sangu mati iman Islam Kang Manjing wis duwe pirawak dikaneki si gemuyu ya tadi cek ayu disangoni pilang bara kita sing wis tua ning anak putu kula lan panjenengan sami ya senok windiani dididik diajarakan kongkon kenal ajarane Gusti Allah sampian sing duwene wis wayahe ceg tasbih diwaca illallah la ilaha illallah padu 80.000 be Pak sedina sewong iki munduk durung acan wis njebak di kamera cek dikit ya konen yo Kang
80.000 menggawe ni apa? Ya di ketua-tua masih geger menggawe bae. Harus menggawe apa sih? Ngunjal-unjal mangsa kuata kaya bengen, meru derep mangsa ulia kaya bengen wis wacak tasbih ilallah la ilaha illallah. Lah kon ini mangane apa? Bakal sampean parek karo Gusti Allah mah. Wis aja mikiri dibuka dewek ning Gusti. Makhluknya Gusti Allah ku jekang bakal beli menggawe ku beli mangan pikiran ira kun mah. Sira mah beli ngandel karo Gusti Allah dipai pangane srok. Wong bene wong beli molak ana wa makhluknya Gusti Allah sing ora mola ora gawe mangan wareg bae. Lho sapa aja Kang? Winginane kula ku nebali bonggelan kelapa wae. Wah tek tebal ning jero nek ku ana uler gede-gede. Uler apa kan arane kok? Gendon kah? Ya. Tempo tak pikir ya Allah, iya. Ana makhluknya Gusti Allah. Ternyata ya gendon ki. Mulai apa gendon? Gulalang, belelang sedina-dina bocah. Iya. Lemu je. Bareng kita menusa enggal dina pikiran sukiki mangane apa. Maning-maning pikiran sukiki padahal disirak enggal dina mangan. Kenapa enggal dina pikiran mangane apa? Kenapa? Karena kamu terlalu serakah di dalam hidup. Harap protes, harapan beli terima ning Gusti Allah dudu menusa wa makhluk Gusti Allah sing sejene. Apa aja Kang cecek. Apa aja Kang cecek delengen wa cecek. Uripe nempel ning tembok. Sing dipangan ning cecek bisa mabur kabeh wa. Lamuk mabur, lemut mabur, laron mabur, laler cecek bisa mabur beli. Beli bisa. Secara akal priwen mangane ningan. Sing dipangane mabur kabeh dheweke beli bisa mabur, tapi cecek mah beli kaken protes beli kaya wong kene. Cecek mah kita beli bisa mabur ya wis ora apa-apa Gusti, tapi kula yakin sampean masih ngupahi pangan ning kula nempel ning tembok mubang mangan beli. Wareg beli. Durung ana wa berita ning TV cecek busung lapar Gusro. Kenapa? Karena cecek nerima. Kita menusa diudunaken ing alam dunia seisine cegang go menusa kabeh menusane dewek dipai kelengkapan saking Allah Subhanahu wa taala gratis tanpa pernah melibatkan menusa dalam pembuatan itu semua. Ayo serogana sing meluan kegawean karo Gusti Allah. Apa waktu Gusti Allah gawe tangan sira melu masangi jeriji? Kamu tidak pernah dilibatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua bergerak, semua berjalan otomatis dari Allah Subhanahu wa taala. Tangan bisa ungklak-angklek, ilok ganti baude. Ilok ngupai setemplet. Semua Allah kasih otomatis kok. Ya, dipai cungur, ambekan mancing metu. Alhamdulillah. Iku Gusti Allah gawe cungur otomatis wa bolongane mengsor. Maksudnya aja Kang kuayang lamun Gusti Allah gawe cungur bolongane rada dengak. Ana udan setitik repot ditutupi. Kun mana udan kari meneng mangsa mancing amang sungur itu Allah otomatis. Kader diperintah ning Gusti Allah kongkon matur kesuwun, kongkon ngucap alhamdulillah Gusti kita ketipai cungur alhamdulillah. Kongkon alhamdulillah apane aja Kang cungure kita beli pada karo wong mau kongkon alhamdulillah. Wong cungure gede-gede waya lebak kita mingslep. Ngomong cungur pengsek alhamdulillah. Lah cungur pengsek alhamdulillah. Lah kenapa? Karena sampean sing diparingin ning Gusti Allah cungure pengsek berarti sampean ambekane luwih irit. Iya. Uripe luwih suwe ya. Beda karo sing cungure gede-gede wangir-wangir kaya ibarat snalpot racing kan bukan. Metu ambekan ku ngas bakal sampean sing pengsek ambekane irit nges ramah lingkungan mancingnya. Makane uang sing cungure pengsek rata-ratane umure rada dawa. Iya istrope ditenana sing pengsek umure rada dawa meneng wo kanggo ngeneng-ngeneng sing pengsek dikit rang makane. Nah supaya apa? Sekecil apapun nikmat barokah Allah Subhanahu wa taala wajib kita
syukuri alhamdulillah dipaya apa bae ngucap alhamdulillah adem ayem tentrem uripe kin kita dine urip ngrungsang bae urip kekurangan bae kenapa karena blilok bersyukur ning nikmate Gusti Allah dipai enak dipai segala-gala masih ngomong blenak baik iya masih geger lah kapangan yang sampian manusia dipai segala-gala ya kalah kayok karo ayam wa maksudnya Kang ayam disangoni ning Gusti Allah ceker loro jeriji 8 tambah cucuk ngempani anak 10 rangga pisan kah ya kan langka wa ayam luru pangan karo jakone ki iya langka iya rangga kempanan beli kempanan kenapa ayam rezekine malar makane wong tua bengen ngelingaken gage pada tangi bokat rezekine ngerti anu wong ya di sini letak kehebatannya ayam. Kenapa ayam rezekinya malar? Ayam tepat waktu dan konsekuen hidupnya. Betul. Sok titenana delengen ayam. Ana beli ayam tangine kawanan, Srok. Padahal sing ngaran ayam ki laka sing nganggo jam ki, Pak. Ya. Ayam laka sing nganggo jam, tapi ana beli sing kawanan. Langka semua ayam bangun tepat waktu. Mesti ngaran ayam wa aja boro tangi kawanan awan rada ngantuk be mati suruh ukurannya ayam kah awan-awanan ngantuk lenggut wah sembelih beje whisky ngantuk be disembelih ayam kiwa nah, ya makanya apa makanya ayam rezekinya malar kenapa hidupnya konsekuen selalu tepat waktu padahal lorilok nganggut jam kita sing jame pating serantel tangi pujar kawanan baik iya lah iya terus apa maning cek hebat ayam loro ayam ngalap cukup rahmat barokah Gusti Allah begitu mangkat sepanak kutu ketemu karo panganan mangan wak pragat wareg balik blilok bebuntel ke ayam kandayam ki wa kita ki kandayam gin ki yo kita kader daun buntel dodol bejo mesti kegirakan kayak siapa sih urusan kita malah lagi kandayam gin iya ilok aku kopi dipai termos dipai termosnya ditumpleki ngarab ya kopine butuh iya oh, ya tadi itu adalah semua pelajaran dari Allah Subhanahu wa ta'ala makane kula lan panjenengan sami manusia dididik kongkon belajar dari apa yang kita lihat apa yang kita dengar ayam begitu beli cocok protes karo Gusti Allah ku sira mau protes karo wong dikandak-kandak akan beli ayam langsung ngadep kapan ya Kang ayam protes delengen wa ayam wadon kah wa wis mulai protes rame jagat kah maksudnya diserah kowe titenana ayam bahkan tes ngendog kah metu kokok peto kokok rame keserok delengen apa kunku jare dewek makan ke ayam ke lagi protes maksudnya protes ya Kang ya ayam kan kita ki bagus anak elare anak cenggere anak cucuke anak sikile begitu celetet dua anak bunder ya kan begitu ngerasa anaknya bunder ngadep nih malaikat beli cocok jare dewek makan lah sirane krungune kokok petok yongan ngejare dewek mah protes beli cocokin ki beli cocok ya wis jare malaikat ya mbak kasira ngerasa beli cocok karena anak kira bunder mbak kasira pengen duwe anak pada karo deweke serok dek kemana pirang dina ayam dek kemika ketenger orilok ngingu ayam deh baka ayam dekemi iku antara 21, 23, 25 selikur dina delengen wa ayam pengen duwe anak kang pada karo dheweke puasane ki selikur dina terus lah sampean pengen duwe anak kang hebat pengen duwe anak kang soleh pengen duwe anak kang sukses dalam kehidupan
tapae pirang dina. Butek jawab ya. Bukayane mampu niat mau beli di kagawe anak ya. Paling niatnya pada luru enak dadine dadi anak. Iya. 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 Ya, iya. Makanya apa? Makanya dok kenapa beli bisa? Ya sampeane bae ndongakaken beli ndidik beli. Makanya wong bengen kan dielingaken begitu bocah jebra lahir gage diadani kuping tengene dikomati kuping kiwene supaya apa? Supaya bocah weruh ning asmane Gusti Allah mulai awal metus ning alam dunya. Kun bocah lahir digebrak kan lor kan kidul gebrak maning kan wetan kan kulon akhirnya donge gede ngalor ngidul. Iya. Lah iya. Engko maning bakal bocah ndase kegendor jedu dimek ndas watu. Paingan angel diwarane watu kabeh gini. Dume lahire angel jampine dudu yo dijampeni serantal anakan kadal serundul anakan. Iya anak kira ora sing ngarepan lahirku. Ya iya kenapa? Ya itulah kehidupan kula lan panjenengan sami. Makanya apa? Dielingaken kelawan acara rasulan ku pekeling kanggo wong tua. Wajib wong tua didik ning anake. Kenapa? Karena dawuhe Rasul dawuhaken min akil waladi an walidi salasa. Hake anak ing atase wong tua ku telu. Siji ayu samihi idza wulida, loro ayu alimahul kitaba idza aqala, telu ayu zawijahu idza adraka. Hake anak ing atase wong tua telung perkara. Siji anak wajib nungtut ning wong tua njaluk aran. Oh yakin wis diarani windiane ya, cukup bagus ya windi ani ya kinki bisa masuk dalam tata bahasa Arab, bisa masuk ke dalam tata bahasa Yunan ya maknanya wis pokoknya jelasnya bagus lah gula tanah dewek ya. Jadi aranku sing bagus kayak apa aja Kang? Aran kang bagusku diantarane kang kira bisa ndongakaken bocah sing diarani ya, misalnya diarani Rohman supaya apa? Didongakaken bocah kinki supaya duweni sifat welas asih ya. Abdurrahim supaya duweni sifat rahim. Wahab supaya loman sering weh. Jadi itu berarti aran bagus kejekan kudu bahasa Arab ya. Enggak juga sih, bahasa Jawaan juga boleh ya. Anaknya pengen jadi wong mulia tur bisa jadi contoh diarani Mulyanto. Oh bakal anaknya pengen jadi wong mulia tur pakaiannya jadi diarani Mulyadi. Anaknya pengen jadi wong mulia tur pakaiane anak diarani Mulyana. Jebral anaknya wadon lahir pengen ayu diarani Ningsih, ya kuning ya bersih. Ya jadi aran iku kira-kira bisa jadi pendonga atau juga nama diambil supaya kelingan. Ya lahirnya pas dina raya diarani Fitriani karena idul Fitri. Sing wulan Ramadan Ramadona, Ramadoni. Mungkin jakang beli kelingan je Ramadan kelingan Februari nih, bakal Februari diarani Febrianti. Bulan Juli Juliana, Julianto, Julianti. September Septian, Septiani. November Nova. Yus pokoknya dadi pakai link lah. Lah wong tua pengen ngamete dudu wulan, ngamete dina. Lahirnya Kemis, coploknya akad diarani miskad. Ya kan bari kelingan bocakin lahirnya Kemis, coploknya akad. Sing lahirnya Kemis, coploknya Senin diarani Senin. Ya kan bergantung kejadian kang ana. Bari kelingan ngonon ka. Ya ana maning kejadian urip dikelingaken kanggo dikaitaken karo anake lagi meteng bocakin ki sugi utang panene beli dadi ya sampai tekan ngandung 9 bulan wayahe lahir sawahe dadi utang kesauran kabeh jebral lahir anake lanang diarani Ahmad Sauri karena pada waktu pun bisa nyauri
utang beli bari kelingan wa ono nana maning sing uripe sengsara ngurip ning Rancalinta blenak ngali mengtuk dana angger blenak sampai tekang pindah meng Majalengka sampai tekang lahire bocah kinki masih angger boro-boro gawe umah boro-boro nggo belanja nggo mangan baik langka sampai lahire bocah maka bocah lanang mau diarani Adang Ariana iya ari langka ya ora ya sengsara sih nganan wa uripe dadi bari kelingan oh ko sengsarane kita lagi lahiran bocah kun makanya gecetek arani Adang Ariana je bocah ko iya jadi ya kewajiban awal kun gawe aran kawijiban kaping pindho ayu alimahul kitaba idza akola wong tua wajib didik nguruki ngajaraken ning anak-anake kongkon kenal kongkon belajar ajarane Gusti Allah. Nah salah satune iku wong tua gawe pekaling kelawan acara rasulan. Jadi rasulan iku ngongkon anak manjing ajaran agama Islam makanya diundang lebene ka ora terus dinapalaken kalimat syahadat biasanya tapi ditarik dawa ora bocah yang gopeki terus lebih ngucap asyhadu alla ilaha il wa asyhadu anna muhammadar rasulullah terus dimaknani pragat kuwen waca donga raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula raditu billahi robba kita seneng Gusti Allah dari pangeran kita konon be maknanane ku konon raditu ridho kula sejen ridho bahasa Arab karo bahasa Jawa ku baka bahasa Arab ridhoku maknane seneng baka ridho bahasa Jawa maknane los baik ya wis jadi ridho iya wis jadi ridho jangan berarti kan los baik baka bahasa Arab ridhoku apa maknane ridhoku maknane seneng radhiyallahu anhu Gusti Allah seneng ning wong mau makane ridallah fi ridul walidain Gusti Allah seneng baka sira bisa nyeneng wong tua wa sukhtullah fi sukhtil walidain Gusti Allah ku sengit baka sira gawe merengkel baeng wong tuaku konon maknane ku Unmang maknani ridho Allah fi ridhol walidain ridho Allah tergantung ridhonya awit kapan Gusti Allah tergantung jadi ridho Allah fi ridhol walidain Gusti Allah seneng baka sira bisa nyeneng wong tua wa sukhtullah fi sukhtil walidain Gusti Allah kesengit baka sira gawe larati bening wong tuaku monon maknane barange ngajine oli terjemahan depak bae angel dadine mondok beli apa beli ngakune pinter pisan nih dia ruwet jeruk iya mana nih Quran maning yang bisa bahasa Arab beli ngerti ana wong tahlilan apa yang doa yang diterima itu doanya anak kandung wacaan maning hadise serap idza matabnu adam in qata amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi wa waladin salihin yad'u lahu apal sing ngawit bengen ka mung cangkem kita membeli kami kadisen iya beli kayak kiai zaman now kau itik-itik kola maning kola bakal ngaji ki kaken kola ilo kaki sampai tekang pragat kola dikurasi kabeh ngerti nih beli lo kaki ya kan idza mata ibnu adam nalikane mati anak putune Adam ing kota maka pegot kabeh amaluhu kabeh amale illa min salasin kecuali telung perkara apa sedekah jariyah oke kaping pindho waladin saleh anak kang soleh anaknya siapa? Ya anak kandung nggak bisa bro nggak bisa anak kandungku sirane maknanane sing ngendi ningke nenek ki walad ya walad kan anak lah baka anak mah ibnun nggak anak sobiun anak tiflun anak gulamun anak syubbanun anak pada beli halo pada beli pada ngapain beda-beda Pak baka beda ucapannya mesti beda bentuknya ya nginung gelas ya baka polos baka anak cantele cangkir baka rada gede arane muk
Baka gagange dawa arane pada beli. Serok ngomong apa ada maning serok. Ya beda, baka sobiun, bocah masih bayi, arane sobi bahasa Arabe. Rada gede, tiflun 5 tahun mengsor. Ya, baka ibnun maknane nembe anak kandung. Baka waladun berarti anak secara umum, berarti waladun solehun adalah generasi penerus kang gelem dongakaken wong tuane. Kadang-kadang ngajine pas-pasan belaga ilo keki. Makanya wong tua dadine dikumpulaken kayak kenen kimbari apa? Mbari aja belaga. Uang dadine belaga ku kenapa? Karena beli kampal kumpul. Serba titinana. Ning Rancalinta ana wong ngerasa paling ayu. Kenapa? Karena beli lu kembul karo wong. Sing saumaku je paling ayu dewek kita. Ya ayu dewek desirane wadon dewekan. Iya. Serok metu ning jaba, langka papane sirako. Ki arep mangkat pengajian ki dangdan ki sing ngawit sore, sejam luwi ning ngadepan kaca ki. Parang piring apa maning sing arepan nembang ki. Dangdan sing ngawit magrib ki, Pak. Iya. Iya, arep mangkat pengajian ki dangdan. Begitu sampean ngadeg ning ngadepan kaca, nganggo kudung kien, wis bedakan, wis alisan, wis sibakan, klambine pas. Begitu ngadep ning kaca dadine metu, kenapa? Sudah pede, wis ayu kita ki. Benar? Benar? Iya, begitu geruduk mangkat tekang pengajian celinguk ndelengan ci ayukan. Iya beli? Iya, celinguk maning mene ci bagus kan. Masih belaga beli? Ya mari dak ngeper dewek ya. Ya sirama paling ngerasane paling ayu sote. Kenapa bendu baturannya karo cari ini was takem sin tukang ngoyos kah. Makane priwen jakan supaya aja belaga aja merasa jadi orang yang cantik ngembul karo rombongannya artis sakane ga. Rok lagi sehari ini kawinan keteka. Maksudnya sok wah sepira banggane wis hebat serok dijejer karo sing artis karo Syahrini sebelah kanannya Via Palen menene Nikita Willy sampean ning tengah tewas dirimu nggak ada papanya. Makanya aja belaga aja ngerasa kang paling ayo bagaimana menghilangkan sifat kesombongan sing sering kembul karo wong. Dadi nilok ngerasa paling ayu mari lo ketemu karo wong ya ayu dewek serok. Udah termasuk ku wong ngrasane paling hebat, paling sugi. Napa? Meneng ini Rancalinta. Metua sing kene, Mas Yake wong sing luwih sugi ku. Oh ya kita masawai ambak minggu mau tuku mobil, mau tuku motor, beliane kredit. Waru jadi paham wa. Begitu geruduk goli mobil pleke abang E123 XX berarti kredit biasanya aku. Baka XX iya baka XX mah biasane kredit. Baka XY bayar separo. Nah baka ninggurine YY oh nggih suwun. Baka ninggurine YY biasane lunas. Kan iki sing titen wa. Dika mau beli titen baduan mobil geruduk ben darane anyaran tuku. Durung tembu. Ya termasuk mobilnya kita. Ya kredit juga lah. Ya alhamdulillah. Orang sana mau enak je duwe mobil apa mobil wong kredit je. Durung berangkat durung. Yo kenapa kredit? Yang duitnya langka je. Daripada nyewa ndak yang wong kal dina bayar ndak kang enak mobil kuna nyaran orang. Kredit ya kredit pada bae ngono mah. Ai dadi nyindir wong beli lagi ngandak nawak dewek yang mah. Dadi ne baru XX kredit ku napa ya kitane waktu metu ku ninggurine ku XX. Barang dongol maning kelana, ye, apa bedanya ya? Oh, kalau XX tuh mas biasanya kredit, oh konon, ya kan bercerdas juga cengwong kene nih ora. Iya, sekaruan mobil kredit daun sebulan ditabrak neng kolektor pisan kok. Pangok pun lawange kau lah. Iya, ya wis alhamdulillah. Oh, dadi priwe jakang meneng ngembul dadi siji wong biasane ngerasa belaga meneng ning Rancalinta metuan ning Jabas rek.
Mas yake wong disugi samping sampean kurang. Enggal wulan mobilnya ganti maning. Dau lecet setitik memong ditambal ngemet sing anyar maning. Napa beli kewadahan wa kan mah. Di kok ada mobil siji bagus pedak-dak pedik kaya wong iya. Ya iya, dadi ngembol karo wong. Termasuk wong sing ngrasa pinter. Wah, wis kudu ngimami tajuk, ngimami masjid brangsan wis langka wong kene sing paling pinter agama riang dewek ngembul manang pondok pesantren ning babakan, ning kempek, ya, ning candang pinggan serok ngembule karo kiai tewas dirimu enggak ada papane. Hebat sote ning kene. Sing dikandani Darsim Cartiwan ya bae beli ngerti sing dikandanane. Ya iya makanya jangan sok. Ketika kamu melihat jendela dalam kehidupan lain, kamu bukan apa-apa, kamu bukan siapa. Makanya dikumpulkan dari siji bari aja belaga. Karena kehidupan manusia sekarang ini sudah dibeda-beda, wah. Kin medodok nih kene subhanallah. Wis beli weru di golongan sugih, golongan melarat ki. Iya. Karena apa? Wis dodokan dari siji bahkan di pengajian ki. Alhamdulillah. Dalam kehidupan nyata ternyata wong wis kepisah-pisah wah. Bakal sing sugi baturane karo wong sugi, sing melarat ngembule karo wong melarat. Oh beli jokang nikah jare sapa sok ditenana ning Rancalindo wis pada makon kaya besok delengan bakal wayang ngater pengantin ka. Bakal sing sugi mana numpake ngarep mobilnya gak bagus-bagus, mobil ras, Avanza, APV, ya iya. Bakal sing melarat paling ngoli truk. Grandong pisan macare. Iya, Pak. Iya, wis misa ki lebakin bega. Mbak sing sugi-sugi dangdane rapi-rapi, manjingnya mobil bagus, jaburane enak, ning jerone ki anak anggur, anak jeruk. Warung sini ngguri, wah subhanallah jaburane ku tahu buntel kan. Tahu cireng sing ceplik kayak gede-gede kan. Nah iya sing numpake ngarep dangdan rapi, begitu mudun tekang kana kari cingkret menek wis rapi. Wah sing dodoke ning guri ya numpake truk mobil gerobak grandong dangdan wis rapi-rapi sing umah mangkat mobil pujare porete wae tekang kana rambut murat-marit kabeh ki wah. Iya kan mau wis pada dadi metu ngarep kin mah masih urusan sendal malah waya mudun sendale sapa ijo sapa abang inok. Merah sing umah bagus-bagus karena jaburane cireng karo tahu sumpel kak. Iya tokang kana cangkeme monyor-monyor napa kepedesan. Iya ngomangan ning jero truk ora mangane ceplik karo cireng kak. Waya ceplike dilep ora kletak, waya cireng ngelep ki ketampil ora. Nah akhirnya wis kene manyar-manyar pujare mbak pedes e. Nah ini terjadi itulah di dalam kehidupan. Makanya kumpul dadi siji ya untuk apa? Untuk membina generasi sing mulai masuk dalam tembang sinom. Kok bakal wis mancing tembang sinom, tembang berikutnya arane tembang gambu. Gambu ku apa wis waya embina rumah tangga. Kok sawise gambu ana tembang arane dangdang gula. Dangdang ku apa ya? Dangdang ku sepet blenak ireng pahit. Gula manis urip ning alam dunya. Kapan ngerasakaken manis getire kehidupan engko bakal wis rumah tangga. Oh makanya ning rumah tanggane gedielingaken wong tua bengen ora bakal pengantinan mau bengen maning kanan ning gula mah anak arane nyembah pengantin. Terus lebihnya ngomong nini pengantin kaki pengantin ngulat penawat ketan kelawan tengan ya yen ngulat namane dedeleng yen kiri arane kiwe yen kanan arane tengan ngulat penawat wetan wonten te jaman curulir kardiaan daru sanesipun cahyanipun watu kayu ila kejaba cahyanipun kuda emas kudane kuda emas segarane segara madu manuke manuk kepudang kala sinten ingkan winungkun inggi kejaba Batara Surya ngandika jong wanoja sapa-sapa kang bisa membedah kuda emas maka bakal kedodokan arta kelawan arti wong bengen. Yakunku apa? Yakunku orang dahulu membagi fase keluarga itu menjadi 4 fase. Ya, dibagi 10 tahun, 10 tahun, 10 tahun, 10 tahun. Wong rumah tangga 10 tahun pertama ibarat srengenge nemben dongol, maka anane ning penawat wetan.
Oh, kudane kuda emas, manuke manuk kepudang masing recok baik. Napa durung duwe tanggungan apa-apa. Kedodokan harta kelawan arti yang tes pengantenan bubuan beras masih akeh. Ya makanya 10 tahun pertama rumah tangga kedodokan harta kelawan arti. Engkau 10 tahun kedua mancing ning penawat kidul. Apa bakal kedodokan lisa kelawan gendis. Lisa si japa, lisa ku lenga. Gendise gendis ku gula. Lah lenga ya sampian pe mlaku ning dhuwure lenga, plasat blusut, plasat blusut. Rumah tangga kapan ya Kang baka rumah tangga ning ke-11, 12, 13, 14, 15, 16 sampai 20. Ya plasat blusut ya anak wis gede-gede. Kebutuhan malah tambah, bocah sekolah, pendidikan, ibarat mlaku melusut di kaki. Iya, bubuan mau wayake sing nagihi. Iya. Iya, ya itulah paite, melusut delengane. Oh, nanti di 21, 22, 23 sampai dengan 30 anak nening penawat kulon manuk kuntul tinggal karino nggoni. Baka rumah tangga wis 30 tahun lamun seneng ya tutukna senenge, lamun melarat ya sing sabara bae. Wis mentok sih wis arep apa maning. Iya. Ya iya makanya digambarakannya kelawan manuk kuntul. Kuntul kan meneng bae wis. Iya, selorok iwak ceklok, ninggang kuntul dodok ning tempat sing akeh iwake ya wareg. Da baka kuntul keranca lintah ya empu bokat laka banyu kuntul iki. Iya, ya ora bisa notoli apa-apa sih ora, Pak. Ya iya. Ya wis kari nonggoni baik. Nah, terakhir aja Kang rumah tangga bakal masuk ke 10 tahun keempat anane ning penawat lor segarane segara geti manuke manuk dangdang kutane kuta wesi ngapa bakal kedodokan rasa kelawan sari wis kari ngerasa kenane bae da wis lawas. Ya kenapa mung sampai tekang 4 fase ya karena memang umure manusia iku ya rata-rata standare iku saking umure Kanjeng Kanjeng Nabi ini bae sewidak telu umate luwi je Kang berarti itu bonus tapi sing ake-ake ora ado sing umur sewidak telu sing ake-ake ya yang kene bejane sing 70 100 ya alhamdulillah ya tapi sing ake kadang-kadang beli nyampe sewidak wis gulung gila keki ya makanya 10 tahun pertama 10 tahun kedua 10 tahun ketiga 10 tahun keempat. Makanya ketika sudah masuk ke dalam 10 tahun ketiga ibarat tembang sawise tembang gambuh ana arane tembang dangdang gula sawise dangdang gula ana arane tembang durma maksud dari derma ya tinggal kari derma nglakoni dawis lawas diraning alam dunya ki kari arep derma kenapa kanggo anak putu dunya beli gablek ilmu beli gablek siji maning apa pendongane wong tua ceg tasbene dongakaken anak putune beli nempel ning awake sampean muga-mugia nempel ning anak lan putune ya iya Pak masa wis tua-tua ngetape gendeng bae ngutap gendeng semana gendeng ditap digebrak namaning ditap digebrak namaning gendeng apa sih gendeng sing 28 kah ketika maceplok bae hari kita ini nutup-nutupi yongan ya. Ya iya dangdang gula derma kari derma nglakoni ayo akeaken wiridane dongakaken anak putune wis wayahe tuli pantes wa tua-tuaan gawa tasbihku. Ya iya yo konene jekang mangane apa wa baka sampeane salat sembayange salat ngibadahe salat wiridane dibuka dalam rezekine. Ya priwen jo Gusti Allah bukan dalam rezekine baka kitane beli manggame Gusti Allah mah bisa bae Pak sampeyan salat wiridan salat 5 waktune beli ucul priwen jo ngupai dalan pangane ora angel Pak kligane tanggane anake nangis bae begitu anake nangis bae wong tuane marek assalamualaikum waalaikumsalam apa jenok waji anake kita ku bakal bengi nangis bae dadi tulung kejewa dongakaken sreg sampeane sembayange salat wiridane salat wani beli ngempose
Wani beli wani sote beli lok ngecedas betika ki. Begitu anak bocah marak ora bisa yang mah. Ayo. Tapi serak wiridane beli ucul, salate beli ucul. Ya wis meneh ari waras makersane Gusti Allah kini nok kita mamelu ndongakaken terus banyu makhluk Gusti Allah. Kabeh makhluk duweni karomat. Diomong banyune banyu kabeh makhluk duwe karomat. Tek sambat karomat iraki banyu. Iku anake lara waras kersane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya dimpos ora wa banyune ko. Nanti kemasake ngantuk dadi ning jebak kiyongan ka. Nah iya begitu banyune dimposnya konon mana dinungaken wah begitu mboke nggawa banyu sing sampean dinungaken ning bocah iki bocah ki terus serep turu. Oh saking mandine pendonga ora. Napa carane Gusti Allah ngupahi dalan pangan. Engko bocah nangis bae terus dinungi banyu je langsung rep ya saking wong tuane beli sabar. Anak lagi lara, gua ge digawang dokter, periksa, tekan kana dicek, dipai obat, tekan omah obat dinung. Sawise nginung obat bocah nangis bae. Ya napa? Obatnya durung reaksi. Begitu obat lagi reaksi sampeane marak ning wong tua ka. Wah dongakaken didongakaken obat lagi jalan. Begitu peragat pendongane banyu diinung obat tidur jalan les turu. Mung karena weruhe wong tua sawise nginung banyu ki nginung banyune Badar Siwan bocah terus serep bae. Suke ki marak maning gedok assalamualaikum waalaikumsalam priwen jonok alhamdulillah jewa anake kita kentes dinungi banyu sing dikaka terus serep bae. Ki marak maning ki bari gawa beras ki wa. Lah baka Gusti Allah ngupahi dalan pangan dibuka seranca linta weru kabeh pada takon tangan cuman jesira ka bocah nangis bae ka jangan Badar Siwan bisa jesira sekin mah kin takon maning soranca linta baka anak apa-apa marak yang mono serok karo sing duwe sawah sebau laka papane karo sing dagangan ya laka papane lho napa baka wong dagangan masih ana susuke bakakin beli susuk serak ditinana ya iya begitu assalamualaikum waalaikumsalam apa anu jewa mungkin ya wis kok dongakaken bismillahirrahmanirrahim cek menyane sulit bening ngumaya permisi assalamualaikum kresek ki amplop ki ya wis leblaka susuk ki serok langka serok uang dagangan apa mesti susuk dagangan sosis pira je sosise 2.500 bayar 5.000 susuk beli susuk aja maning sing 2.000 jutaan serok tuku Oreo semene kintal TEC semene anune semene pira KBE 5.340.000 bayar 5.350.000 susuk beli tapi bakakin ora susuk wah wis salaman lep salam wis kayak kita lah modelnya saja doa gawe contoh ya kita gorilok susuk wah yang ngaji kanda dodok liren balik permisi kresek wis balik durungan wah panitia jaluk susuk yakin kah iya begitu salaman Kang punten apa duitnya atusan KB susuk ke Kang seket durung yakin iya kan kerja Kang beli apane ngurupi dikit ngarep sawer pada ngurupi dikit ora susuk malah kadang-kadang sing dikongkon sawer duitnya atusan diurupakan mene ana sing ditilep kedik separuh lho iya ya kadang-kadang sing kanan nilep sing kene nilep lho gimana iya sing sawerane utang ana bon dikit gini njaluk ning ketuane dume ketuane kenal sih ora iya kadang-kadang sing dikongkon mberesi sawerani lho ke diselap-selapaken ning kardus kah pragat karduse buang we prag ora indane langka lah ke wong dicokot maning karduse ya ana sing diselapakene sih ora nganan aja anteng-anteng dengan enceng ora iya tadi apa ketika Allah ingin membuka dalan pangane kula lan panjenengan sami tidak ada yang susah tidak ada yang sulit makanya priwen Kang parka karo Gusti Allah dalan pangan bakal dibuka min haitsu la yahtasib dari tempat dari sudut yang tidak pernah diduga-duga
Makanya aja melang, aja watir. Wong tua bengen kan sering ngomongaken yen besok mari ngeman yen wonten grahana ning sasi srengenge kembar lelima lintang alit gumelar ing siti sawujud dan ana urip mung isun karo sampean matia mung giang suarga neraka sungkan ngleboni. Ku bahasa hebat tuh. Maksudnya apa? Yang besok mari ngeman yen besok sampean luru mantu yen wonten gerhana ning sasi kaya sampeyan ki kenang gerhana perang sejagat ki peteng perang saku sore anake wis gede wayahe ngunduh mantu wayahe ngudang putu. Dadi priwe ya Kang luruah mantu sing srengengene kembar 5. Srengenge apa? Srengenge subuh, srengenge duhur, srengenge asar, srengenge maghrib, srengenge isya. Luruah mantu sing gope ki iman kelawan Islam. Kenapa? Karena rumah tangga yang dibina berdasarkan keimanan dan keislaman lir kaya dene lintang alit gumelar ing siti. Laka wulan jagat peteng tapi beli gedadapan beli sasa. Kenapa? Dia punya cahaya keimanan di dalam hatinya. Petengnya kauripan gua apa aja Kang? Makayane didadi melarat sengsara tapi beli bakal gelap mata, beli bakal ketutup atine. Senajana melarat, senajana beli duwe apa-apa, senajana beli bisa apa-apa, mangsangara dadi maling, mangsangara dadi garong, mangsangara dadi koruptor. Kenapa? Dia punya iman dan Islam di dalam kehidupan. Dadi Kang patoke wong urip siji, pareka karo Gusti Allah. Oh, kono ya iya. Tebak wong ado karo Gusti Allah mlaur Pak. Sengsara karepe dewek. Maka Syekh Faqih ing dalam kitab yang ngomongaken sing aran ibadah ning Gusti Allah iku lir kaya dene menusa atawa makhluke Gusti Allah. Syarat kaya uripe, rukun kaya endase. Syarat urip, rukun iku endas. Syaratnya sholat yang jejeg wong rancalintaki mempunyai syarat untuk melakukan sholat. Apa syaratnya sholat? Islam kabeh beli wong rancalintah Islam. Balik durung balik akale anak sing edan ya rata-ratane ora edan. Islam balik akale anak ketekanan pengundangnya Kanjeng Nabi atawa wakile oli dakwah ajaran agama Islam manjing ajaran agama Islam. KTP ini Islam KB kan berarti wis lengkap syaratnya mah. Rukune sholat takbiratul ihram. Syaratnya anak rukune laka berarti urip ma urip mung langkan dase. Ana beli makhluk ke Gusti Allah sing urip tapi lakan dase. Halo? Ya dudu langka mau mikir sudah mah. Ya langka apane? Ari yuyu. Yuyu ndase ngendi? Ana beli. Kepiting emped leban tindase. Ayo suruh gerayangan tindase. Nemeken paling ngolie totok. Nah maksudnya apa? Ini perlambang kehidupan manusia baka uang urip tapi laka ndase delengen yuyu. Maksudnya aja Kang baka madepe ngulon mangkate ngalor atau mengidul serupa ditenana. Ya iya. Jadi pembelajaran Kang Ana ning adepan matane kula lan panjenengan sami kadang-kadang kitane dewek ora iya ora embu. Makanya apa Kang dadi pituture wong tua kula lan panjenengan sami sebenarnya bukan kesalahan tapi karena kita beli paham. Wong tua bengen jaga alas kira-kira aja ditegori ning wong beli perlu bayar uang kanggo jaga Pak. Wong bengen mah jaman sekin dijaga polisi dijaga abri angrentok alase. Tapi wong bengen priwen carane jaga alas orang ngel Pak ning ngadepan alas ditaruhi pedupan gede, pai suguhan sepirang-pirang, terus anak putu diwarah aja mancing-mancing menek, sungil, mati sudah mancing mono mah. Pada wani mancing beli wong pengen, beli wani, wutu beli, wutu, orang susah nggak bala tentara Pak,
Barang segini suguhan ini haram, ini sesat, dibubar-bubarakan kabeh. Suguhane akhirnya anak putu pada wani mancing metu alas, akhirnya pragat alasnya Pak, ditegori. Iya. Ya iya, itu kehebatan wong tua kula lan panjenengan sami yang hari ini tidak bisa ditiru oleh anak cucunya, bahkan dikafir-kafirkan oleh anak cucunya sendiri. Kenapa? Apa saking hebatnya wong sekin? Ora, ternyata saking beli pahame. Wayai rasulan suguhan kudu jejeg gedang ana kabeh, gedang raja, gedang sarinten, gedang cerme, sampai tekan gedang kluduk kudu ana. Ya, bakal suguhan rasul ki. Maksudnya apa? Suguhan kang ana ning waya rasulan kakuunku lagi ngecek posisi alam kang ana ning Rancalintah ki masih subur beli. Baka apa sing ana ning suguhan rasul gampang digatine ning kene berarti Rancalintah masih subur. Tapi begitu waya suguhan rasul luru iwak sili ning kene beli nemu, berarti ada sesuatu yang berkurang dari Rancalintah. Buktine ada makhluk yang tidak bisa hidup di sini. Mengandung racun apa tanah kita sekarang? Jadi ngecek ekosistem alam dari mana? Dari suguhan. Baka apa sih anda ning suguhan anak kabeh ning kene gampang gulatane ning kene berarti alammu masih stabil, alammu masih standar, alammu masih penuh dengan kesuburan. Tapi baka sili beli nemu, welut wis angel. Ya, berarti hati-hati, dalam tanahmu sudah banyak mengandung racun. Sing di jekang racunnya, yang galdina sampean naburi racun. TS racun juga. Kapan? Ketika tidak terserap seluruhnya oleh tumbuhan. Apa sing ditaburakan kanggo pupuk ketika blintok di panganing tanduran itu mengendap dan akan menjadi racun. Apa akibatnya? Bisa jadi pari beli bisa nanjak, kelowor, beli metu woy. Pernah terjadi? Kenapa? Karena residu dari racun-racun yang kita taburkan tidak pernah terserap. Apa maning ketika sawahnya beli meneng-meneng. Maksudnya beli meneng-meneng ya Kang? Yung ditandur sampai ping 4, ping 5. Apa hebat anaknya? Hancur. Kok bisa aja Kang? Ya karena tanah itu perlu dengan vitamin D. Dari mana? Dari cahaya matahari. Makanya wong bengen baka waya ketiga ya dianggurakan sawah supaya apa? Kesorot ding serengenge tembus sampai tekang sor, kuman yang ada di dalam bisa hancur. Oh, konon beli paham. Ya, makanya apa? Maka pertanian gula lan panjenengan sami hari-hari ini banyak kekacauan. Apa maning ketika air sudah dipermainkan oleh oknum-oknum tertentu. Iya, ya ning kene alhamdulillah tak deleng masih bagus tandure. Bak wilayah mana ngulon, Wak? Cikedung, Losarang, Kroya, ya wis pada meledak, Wak. Iya, ning Rancalintah panen ping pira setahun? Ping Dau ping telu. Kita ning kana bakal tandur ping 5, Pak. Kita kan kanda tandur. Dikatakone panen yo mangga. Iya, ping 5 Pak, tandur maning di lebanyu, tandur maning. Ah, ya hebat kan nama gelis Pak pariku. Ngerancalintah menandur pali, 3 wulan daun kuning ya. Iya. Kita ning arahan 40 dina wa kuning kabeh. Iya nang laka banyu sih. Ya iya, makanya alhamdulillah. Tapi ketika pesawahan itu juga diporsir, apa? Ya berbahaya juga untuk tanah yang ada dalam kehidupan kita. Nah, makanya para ahli pertanian kan menganjurkan sawise panen ki ya sawise pragat waya ketika ki aja diangguraken total. Ya pragat panen tanduri kacang hijau. Maksudnya apa aja Kang? Kacang hijau itu bisa nyedot racun yang tersisa dari tanaman-tanaman padi. Konon sebenarnya mawa makanya pragat kaki tanduri kacang hijau. Beli kieng aja Kang non celoe. Cek kacang hijau anjing nang kantong kantongnya bolong anak terus mubengan ning sawah. Ngorangil sebenarnya mawa.
Cukul alhamdulillah, beli cukul hitung-hitung nyedot racun. Kadang-kadang nang iya malesnya dadi kita kiwangan. Ya akhirnya sawah akeh diangguraken, bengen sawah peragatan nyawa ketiga digaga. Untuk apa? Menyedot racun yang ada di dalam tanah. Ya memang sengaja beli tek peragatakan bari penasaran sih tiga ora. Ya, tadi begitu penasaran dudak maning ngundang maning alhamdulillah. Moga-moga ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki ndadosaken temurune hidayah rahmat barakah Allah Subhanahu wa taala kaduwe kula lan panjenengan sami lan moga-moga kula lan panjenengan sami khususe kangge putri kang den rasulaken puniki dados putri kang salehah. Amin ya rabbal ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammad